Apa ki? Dan wis. Sarep mandeg piye kowe? Ya wis, manut wis. Brajakan Banyuwangi, ya. Ampuh Pakmu. Ya. Apa? Oh, iya. Oh, alah long belong. Janet. Ya. Brajakan. Nggih, los pokok nggih. Sing mare ngregeni swasana nggih ngeten iki. Diomongi. Heeh. Lek pokok. Yo. Ayo. Los pokok. Yuk. Bangga Kurniawan plus. Heeh. Mboten kesupen sugeng dalu dumateng pepunden kula saking Candi Surawana Bapa Maliki. Mas Janmo, ya. Mas Roni kanthi channel Canggunungan sugeng dalu matur nuwun. Ya. Jangan lupa di like, subscribe, komen, share. Wes. Semoga-moga terus berlanjut. Ya betul, amin. Mimpi barokah sedayanipun. Amin. Gimana ya pundutane Mas Tombilung. Iya. Wis kadung nang kene. Selak kebelet. Duwite kadung delit. Nah, kadung delit banget timbangan kita agih. Yeay.